Den brakasan biang turba patra kala mongko kang niat iriting. Kawula manunggaling sumambah dumateng Gusti Hyang Maha Agung. Kawula manunggal dumateng Gusti Hyang Maha Kawasa. Yang jala denono anggen ngakang ulah asmor. Iki ontangake bani masamu. Jangan main kayu angat kowe. Kudu tak daging sang kewala kan Amarja tawusku Amarja lajiku mara baka manya jada para satata yusing mangya ya tansiu yusing sandri keni teko wetan ngelai sekali bolang kondo gunungan limando diri sambil nama pelarani usulan podo sama sido ilang kali teko